Oh, none to, none Belanda. Belanda Nederland. Oh iya. Oh, Londo. Londo edan. Heeh. Ayo ngaturke apa? Kowe sing kira-kira gumyak. Ya. Lah apa, Pak? Lah napa? Lah apa sakarepmu apa? Arep mlayu ning toilet kono apa arep ngapa? Ayo wong lagi bar maem e. Men medun sik. Apa jenenge iki? Apa bakmine men medun sik. Bajidor. Hah? Bajidor. Bajidor kahot. Sik ngendang iso ora bajidor kahot. Iso ora, Mas? Bajidor kahot. Sik ngendang dadak ganti. Heeh. Lah napa? Sing Jawa napa sing Ganti sapa? Ganti Sino punden pinisepuh mitra kawruh Mudawerda. Ing sami lenggah wonten ing Sinduarjo Ngaglik Kabupaten Sleman dalu menika kelurahan Sinduarjo ngawontenaken tasakuran tanggap warsa yuswa 73 warsa dumadinipun Desa Sinduarjo. Matur sembah nuwun dhateng menipun ing piranting pakurmatan Bapak Lurah lan sedaya staf pemerintahan Desa Sinduarjo. Utamanipun panjenenganipun para bapak-bapak panitia ulang tahun Desa Sinduarjo ingkang sampun kepareng nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo wancine wis akhir Oktober iki mau kabar-kabar suwang-suwing sing tak tampa wis ana udan sing teka alhamdulillah. Jogja udan. Ora ketaming disirami ning wis dadi gawe lega merga samenika siang menika panasipun luar biasa. Ngantos 37 39 kadangkala sampun ngancik 12 derajat Celcius menika sampun mujudaken piye saiki dadi ngerak panas 39 wae do sambate ngaruwara mlaku ning aspal dadak nganggo sepatu nganggo topi. Monggo menika miturut ulah agama menika tasih dereng sepintena sakpra 180-ipun malah langkung sakpra 1000-nipun panas neraka. Mula padha digatekke. Aja do sembrono panas sawan ngene iki le do sambate sing ngaruwara ndena sunek ora do gagas sunek pakartine ditimbang ana ing ngersaning sing kawogan medeni. Iya, ning ya wajibe dieling-eling merga pripun malih wong sing jeneng wong urip menika ning nitaken Gusti Karya Jagat. Matur sembah nuwun. Sematur ugi Bapak Lurah ingkang sampun kepareng mimpin dhateng Kelurahan Sinduarjo ngantos sakmenika ngancik ing akhir pimpinanipun samangke badhe wonten apa samangke badhe telas wonten ing tanggal 22 November lan badhe wonten pemilihan lurah malih. Kula namung saged nderek ndedonga, kula namung saged nderek ngucapaken asta ngrepekaken kidung suci mantram rahayu. Kunjuk ngersanipun Gusti mugi-mugi Bapak Lurah samangke menawi nderek pamilihan malih kula suwunaken supados pikantuk suwanten ingkang kathah lan samangke saged mimpin Desa Sinduarjo mriki langkung sae tinimbang sampun kelampah. Pokoke nganu bae, Pak. Menjenengan menika pokoke angger dalam hati menika ujar. Ora ujar ora kaul sunau dadi meneh nanggap wayang meneh. Niku mesti diudaneni karo sing gawe urip. Menika panjenengan wis dedono, dana rasa kagem piyai ing semanten kathahipun. Dana rasa menika damel remen, dana rasa menika damel bombong, dana rasa menika damel bungah. Dadi dana iku ora cukup nganggo dhuwit. Dana menika ya dana rasa, dana boga lan sak piturutipun menika kathah sanget pitanganipun. Ning nong nembang. Saiki ming dhewe. Wis ora ana bintang tamune wis dulehke karo panitia. Ming cukup limbukan tok mau tenguk ning kono suwe banget ki ya ming mergo arep mbok menawa tak jak gara-gara. Golek tambahan. Ya wis ben tak tandangane dhewe.
Mbane dikae-kae wong dipikir-pikir isih tekor iki rumasane pasane. Wis ana trontong-trontong sulaking pepadang mawawan jebul ming sak pro telu. Wah, cilaka. Wis nggo bayar Lisa entek. Sing wis ben rapopo. Tak dadekke laku tumraping wong ulah budaya lan ulah seni. Wis ben pokoke esuk taun 2020 dijoli sing luwih akeh. Sing amin mesti ming wiyaga. Apal kok aku anggere dongaku apa iku? Amin, amin. Ning garayu kanca-kanca serkileran. Amin, amin. Ning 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 nong nong nong. Lumbung desa pratane padha makarya. Balungan Mas, yuk. Bunang. Ambang. Yes. Gender penerus. Bareng. Lagi makler iki gender. Ayo desa tembang kaya ngene wae nek diunekke penake rajam-jaman ndaipun nek karo mangan saya enak ngrungokke tembang karo mangan karo ngombe wedang lumbung desa pratane nentok dentok entang-tok ngene nang ayo di wah ya wis arang-arang diunekke ya wis suwe banget ora dadi ngerteni karo para lenggah para rawuh. Saorarane tembang kaya niki sing prisa ki pira-pira penonton wayang sing umure 80. Lagi ngerti tembang kaya ngene iki. Nek sing 50-50 pedhun ki wis nyatane mau Pak dukohe tak pikir yuswane ya wis meh 80 ya liwung. Ha ya wis. Ya wis ora dadi ngopo ya wis undhaking jaman pancen ya kaya ngene iki. Neno ya Mbak Yuku Mbak Yu Prastiwi sehat wis pading cahyane bare keserang pes anu iki lho apa penyakit tikus iki lho heeh iya iya Yasu
Begitu tak seseke, cek dadang cek dene tanding ngono. Karepe karep kiprah. Yo. Ora kok ya, Neng. Ya ngono kuwi jenenge ora anu kok kudune latihan sik, lek arep latihan ya apa kaya arep turnamen wae. Ngono kuwi iso. Nek mbiyen cara mbiyen malah iso. Wong mbiyen ki ora tau latihan ning malah kompak lho, Truk. Ora latihan kok iso kompak. Payu soalé. Ha iya. Oh iya, bendina ya padha karo latihan. Gong, dalem, Pak. Truk. Ki apa jenenge Mangayu Bagya tanggap warsa Sinduarjo. Sing kaping 73. 7 tambah 3 ki 10. Oh iya. 10 ki oke-oke angka. Heeh. Nek cara wong main jeblok. Ha iya. Bener. Paling oke ki 9. Ning ora apa-apa. 73 ki 10 ki saka tembung 10. S. Artek-artekke apa kuwi senengane kok areng ngartekke ukara lho. Ya nggo ngiseni wektu kok jarang. Mangane mung meneng wae. S tegese semoga tetep ayem tentrem. Ya elok Desa Sinduarjo. P. Pemerintah desanya ramah tamah. U. Usahanya luar biasa. L. Lembaga-lembaganya tertata rapi. U meneh. Usahanya tetap luar biasa. Kok usaha terus meneng lho, cerewet ling ngarang ki angel. H. Hari inilah hari ulang tahun Desa Sinduarjo. Wah, sepone saiki Sinduarjone. S. Sukses dalam segala hal. I. Inilah Desa Sinduarjo. N. Nasionalismenya tinggi. D. Dedikasi. Waduh. Nek di kok mesti dedikasi ya, Gong. Dedikasinya tinggi utawa depan belakang sama kuat. Sindu. Oh, usahanya luar biasa. Usahanya nah. Wong ora liya saka usahanya. A. Asa-ase-aso. Anggere atibane asa-ase-aso. Asa-ase-aso-asu. Ha iya. Asa-ase-aso. Ya. A. R. Wah, rada angel iki, Truk. R. R. Kursi kita. Tak bandem watu lho kowe. R. Rajin semua perangkat desanya. J. Jalankan perintah atasan. Wow. Jangan jalankan perintah bawahan. Iya. Jalankan perintah atasan. O. Oh alah. Begitu indahnya Desa Sinduarjo. Apik tenan ya, Gong. 73. T. Kota Arte, aku tetep bisa kok. Arep takon apa aku tetep cerdas terus. Ya, 73. T. Tanggap dalam semua hal. U. Usahanya luar biasa. Ya. J. Jalankan semua perintah atasan. Meneh usahanya luar biasa tetep Bang. H. Harus tetap setia pada Desa Sinduarjo. 73. T. Tinggi. Cita-citanya mewujudkan Desa Sinduarjo yang gemari Palo Jinawi. I. Ikatan persaudaraan semakin kencang. G. Gudeg. Wolo. Golong gilek manung. Ora dipancing-pancing ora. Ya, sapa sing arep kepareng nembang? Ya. Mbak Ayu Purwalestari ndak ora nyambut gawe.
nembang Mbak Ayu arep kok nembang apa? Aku kok kepengin ngrungokke apa jenenge mijil ketoprak. Ya ta, Tru? Ha iya. Ya tinggo. Tombo kesel. Ha iya. Ayo Karang mijil ketoprak. Ya Karang. Ae. Kepenak dirungokke kok ya, Tru? Ha iya. Neno. Wah, penak iki. Mijil ketoprak M. M. Prei. M kok prei. Iya. Slendro napa pelok? Pelok. Oh, slendro. Wah. Nantang iki slendro apa pelok? Neno. Oh, kata pelok. Neno. Ora iso rasa to ning angel wis kok. Ayo coba kaya ngapa? Pirongane ya kudu apik ki engko. Cang gorengan ati wolak-walik kosong. Malu aku malu. Yo lagu pop dislendrokke ora. Ya. Ya. Corleng. Ae ora kuwatir nek penggerong loro kuwi slendro pelok beres. Maya apa iki santinet rambut. Bisa aku. Oh iya bisa. Heeh. Ya. Neng pamundutan lagu terus saka sapa? Saka dulurku lanang etan kono Putut Wijanarka. Wo. Nyuwun lagu lega Pak kangge Pak Dwija Kangka. Waduh.
tak tak dung dang dendang dendang. Apa kuwi? Lagu lega? Ya ora iso jeneng ai. Sajake do streaming iki sajake. Ya wis ora apa-apa. Ya coba saiki genti rangkepe. Ya, sapa? Genti kalkun terus, kakung. Kakung, heeh. Kakung kok kalkun. Barang nek omongi banter kleru. Sapa? Karna. Ya. Ya menajar slendro. Nek ra iso sirahe dingerna. Ya. Sing dinger iki gendere kok sirahe ora. Sirahe iki slendro pelok e. Kados wah cantrase Gusti hop sik baleni sing gerong Tatin Neti karo wis loro kuwi wae oh iya slendro wae ayo kaya ngapa kok kaya ndak rapi gemrunggung ya ya baleni saka ngarep karno iduak modar kok kok kejembang to karo plola gelelenge ra jam-jam kados dos kalih apa Gusti tambah tiwi ayo geroke belajar sampun tengah patri sangaleng lho kok slendro kok pelak ayo warang coba njajal ya sampun tengah ratri ya apa Markita meminta lungaku Markita Wala toya wis aneh-aneh kok. Ya. Pangin tening ato Penggirong telu wis kebek ya ning. Wah, kebek-kebek kabeh. Telu iki kebek-kebek kabeh. Ana sing susut. Iki sing susut wis mulai kebek kok terus ayo. Iya ya mau jompan Jogja Solo ngono wae
telat. Ya ora apa-apa. Senengane nek do telat do meneng wae. Ya. Gusti Citreng janji ya apa citreng janji matur nuwun. Iki mau jane pamundutan saka penggemare Pak Katno sing saka Jakarta. Wo. Oh, to. Lanang apa wedok? Ambo, nang tulisan ora ketara lanang apa wedok. Fotone ra ono. Fotone brengosen. Oh. Ning kok bengesan. Ampun Bapak Karno ya senengane sing bangsa kaya ngono kuwi ya ora ngerti ya. Ya. Pamundutan Mas Kato diaturake. Sesuk awan jam 09.00 ditransfer terus. Oh. Obat batuk. Transfer kok obat batuk ora. Ayo gentinan. Ya. Ki mumpung sing padha mriksani isih lumayan terus. Heeh. Streaming ya wis isih ngancik. Tak hitung saka kene iki 35.000. Wow. Streaming kathok siji 35.000. Ana sing ngebel barang iki. Oh ya, tak bukae. Wido ngopo, wido ra turu iki lho. Sapa iki? Kanca-kanca. Tak lemeke kene. Ayo Nes, kowe genti Nes, jumeneng Nes. Ya. Wah, jarike iki jan anu ya apa jenenge iki cara jaman semono jaman kuno banget jarike iki. Heeh. Luwuk-luwuk. Sikilmu kok saya cendhek to Mas. Udah ngerti niki Pak. Oh, tak sawang saka mburi kok kaya Soale saya meger. ora. Oh. Edan tenan. Aduh salah. Saya gede. Sikilmu ki kaya rande dengkul. Moko gak saka kemiri tekan dhuwur ki pupu kabeh. Iya sembuh wae. Iya wis semen nyatane. Wong wedok ki ora perlu dhuwur kok. Gong, cendhek wis iso merak ati. Ayo. Yo, arep nembang apa? Diaturake para lenggah. Heeh. Edan iki truk sing lenggah jan isih wah nganti suk-sukan. Lah men do krungu ki penontonku akeh men do krungu ki. Kang karo putut ki men krungu penontonku akeh banget ki. Wis dan kono ana lungguh sing ana lungguh. Kono lungguh aja susukan. Heeh, ya. Ngaturke apa? Apa Nes? Napa nggih penake? Engkang gayeng. Oh sing gayeng yaene kok teng klengit. Sing gayeng ya sing gayeng sing. Oh nggih. Kula pengen pelak. Oh ya, ha. Padha. Pelak 6 Pak Geter. 6. Aku ya pengen pelok. Heeh. Kae kene wae.
Sapa iki dalang-dalang do prei iki do ngopo to? Ra krungu. Ya. Dina Minggu nggih. Nah, ayo. Aku ra sela Minggu. Liyane. Dina Minggu kang tak ante wedo entuk bakmi ya wis ben ora apa-apa. Dina Minggu kang tak anti Tina janjine didamoni yuk. Soale kowe iki anggere jare bojomu kowe iki anggere bar mangan budhek. Pinter golek alasan ngono. Wah, tak ora alasan. Ngawur. Pinter golek alasan. Ngandar-andar. Geda. Ngawur ora. Mangga matur suwun ya. Jangan apa ki taktuk-taktuk. Karepe arep dibalen-baleni ngono kuwi kok Jian. Apik tenan iki mau. Agnesia Nanda Sarina Rengtyas. Ya. Goleke pesainge kok. Pesainge sing megal-megal aja nganti. Sapa jenenge iki? Aja nganti sisiane kok mengidolakan wong liya. Kudu mengidolakan garwane dhewe. Ayo Purwalestari. Ha, ling ngemplok mengko. Men tampil di muka kita. Ayo. Di muka kita piye. Oh kacamata wis mulai dicopot ki jengkelit barang ngono. Deloken ngono. Ngamuk iki kok. Pagi, Pak. Waduh, selamat pagi. Pagi. Ayo ki Nona. Oh, None to. None Belanda. Belanda.
Nederland. Oh iya. Oh, Londo. Londo edan. Heeh. Ayo ngaturke apa? Kowe sing kira-kira gumyak. Ya. Lah napa, Pak? Lah napa? Lah apa sakarepmu apa? Arep mlayu nang toilet kono apa arep ngapa? Ayo wong lagi bar maem e. Men medun sik. Apa jenenge iki? Apa bakmine men medun sik. Heeh. Bajidor. Hah? Bajidor. Bajidor Kahot. sing ngendang iso ora bajidor kahut. Bisa ora, Mas? Bajidor kahut sik. Sing ngendang dadak ganti. Heeh. Lah napa? Sing Jawa napa sing Ganti sapa? Ganti si Nur. Nurboy. Ame ngendange dadak jungkatan. Terus nganggo sepatu ket. Ayo malah ora muni. Ya bajidor kahut ora apa-apa. Ya. Men payu sing ngendang. Heeh. Gunung kalungkung kecubung. Ya. Waduh. Hati-hati lho, Yuk. Kuwi tok idahe mak kretek-kretek. Nggih, Pak. Ayo ora apa-apa. Engko nek tak bles. Men ketok gelungane tok. Cingil. Yuk digajul. Awang bojone kejeblos kemana? Lah iya. Ora bola ki berduka kok malah gajul wae. Kok kaya oleh bungah banget. Kaya bungah banget rumangsane anggepe. Dar, Bos. Oh iya. Ana aku tak bales kok nek bojone kejeblos dunekke tingil-tingil ngono ki nek pas ngemplok mau. Dulu sak sendoke ngono. Yo, kaya ngapa, Gong? Rungokno. Gunung Galunggung. Gunung Galunggung kapungkur. Heeh. Gunung meneh loro, Truk. Ha iya. Sumedang Ketunjang. Ceritane Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang ki jejer. Oh. Ya ming rada gedhe Gunung Galunggung. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang nek digathukke tengahe ana telagan. Napa gathuk? Heeh. Napa gathuk? Nek digathukke kok. Oh, kuat napa? Kuat napa, Pak? Apa? Kuat. Oh kuat. Ambok tambahi Gunung Kemukus. Berarti gunungnya telu. Telu, papat. Oh, Papat. lah napa? Ana sing papat. Sinten? Aja nglirik lho kowe. Hah? Bisa dikapyuk bakmi tenan. Ning mburi wis ora gunung wis dadi montor. Dadi gambari montor. Mula aja lemu-lemu tatin kowe iki. Oh, yaene ya mangan kok kowe iki. Padahal yaene iki dilarang memakan makanan apapun kejaba panganan. Pripun ta, Pak? Lah ya dilarang memakan makanan apapun kejaba panganan. Oh, tatin ya yaene ya bakmi ya ler. Ngarepe sajen ya ler. Kok kae tambah ndok asin. Mbok golek sik ndok ampek. Ayo,
Ndok ampek niku napa? Mbah. Takon werna-werna. Telaga ki mau lho. Sang kawayana. Sakawayana. Sang kawayana iki apa, Gang? Jeneng wong. Oh. Asline jenenge Sungkana. Oh. Rembecik di Rembecik. Rembecik iki Jawane rembecek. Oh iya. Tangaku junjungan. Oke, bar iki beres. Oh iya. Wah ya penggemare Tatin ki ya. Kengko anu Mas Kangkon nyuwun sing nembang Tatin. Ora sembrono to kowe? Mboten lha niki muni dhewe. Gunung na. Ya. Pula pundung tulis sungkur lan sungkan. Tak di tak Tadi kewan Teyang Tarim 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 Tarima kang kawayana Tarima ragawayana Ngancik Ngancik genji Genji niku napa? genji bojomu iki Kok iso, Pak? parapane ra genji Genji. Oh. Dinegar Kene parapane genji. Ora. Ngancik di negara Sunda. Ayo. monggo awas
terakhir Tin, ayo. Iki pamundutan saka Mas Kangko, Mas Anom Dwija Kangko kae. Sing apa jenenge? Sing dalang sing ngadeg Suman. Ayo. Sing viral kae. Karo sapa? Mas Putut Wijanarko ya dalang kuwi. Sing viral dalang medun kepesing. Wis ngantil. Lak misuh-misuh wonge. Heeh. Yo. Ngaturke apa? Jaluke napa niku? Hah? Jaluke kuwi napa? Ora njaluk sik tak takonane. Tak fiskole. Waduh, fiskol. Fikol kok fiskol. Aku ki saking trampile basa Inggris lho, Tru. Dadi pikole dadi piskol. Kok ya aneh-aneh to, Pak kuwi? Lah ya wong ben ora mayang kok do bingung iki. Oh iya. Terserah lagune apa sing penting tatin. Oh, terus gambar ndas. Ndase sapa? Ndasmu. Ki lho bunter-bunter nggon wae lho. Karo gambar jempol. Iya. Ya, lagune apa terserah kowe. Lah napa, Pak? Apike? Aduh, kok iki teng krengket to? Teng krengket, wayu teng krengket saya meneh kowe. Padahal padha lho. Kowe gawanmu akeh kok. Ya akeh ayu. Ya ora kok. Papat lho kowe. Mbok rasa bahas kuwi ngapa to? Iya. Tom-tomen lho. Mulane aja lemu-lemu. Wong lemu Ora lemu jenis iki. Nek disetagane anu mburi. Ana wong sing duwe nang kene, ana sing ora, ngono ki lho. Duwe nang kene sing ora piye? Jinise ngono kuwi lho, Mbak Neti lihat saja. Mbak Nek, Neti iki mbiyen. Masih saiki duwe ya. Busan wana. Ana ki ra kudu lemu, ora kudu kuru. Ya ora gene Agnes kuwi lemu ya ora. Lah ya mulane. Piye ta? Wis lah terserah lah omongan kowe ora ono entek kok. Ngeyel tur bodho. Ayo. Kok bodoh? Ngeyel iki ora ono anu lho, apa jenenge ora ono. Tak kasih tahu lho, nek lemu. Mah. Lah, Tempe nek aku gelem. Kasih kok tahu. Ora doyan. Ayo. aku dhewe. Dhewe.
Nah, itu golek kanca sama. Bu E sama satunya itu. Wis ora wis kowe dhewe wae. Kok aku terus toh? Mula jeneng kowe terus ki berarti kowe saiki dadi bir bintang. Lho kok bir bintang tok ora kok abek anu bintang. Heeh. Lagi dadi senengi kowe. Iya. Nganti dalang-dalang kowe saiki do seneng karo kowe kegelo ki kangko nyuwun kowe sing nembang pokoke terserah. Heeh. Nggih. Kula nyuwun lingsir wengi ning Rasah Di apa kae jenenge? Rasa di apa? Rasa dinyanyekke. Digawe nganu mawon sing slow, apa dangdut slow. Oh, lincir wengi tak dong gendang dut. Lah ngono kuwi wae. Gendang iki kula bisa nendra terus pas iki dadi kuntilanak. Lagu lincir wengi iki nek dirungokke alon-alon medeni lho, Gong. Medeni. Ya ajeng niku pas anu. Apa? Pegelang alit. Gelang alit. Lagu kuno. Ya ora apa-apa kan suwe ra metu. Hah? Wah, aku mau kleru. Sing nglerokke ki sapa? Sing do cangkeman ra wiyaga to. Kudu aku to. Heeh. Aku ki wong tertib ya. Ya guys. Apa? Malah petan kowe iki tumonen apa Iki lho rambutnya sliwer-sliweri lho. ora apa-apa men mangke wae ngono. Anggere ra kejenggit ra sampe. Seneng ngati. Mas Kangko mau nyawer ora? Sing tak jalukke aja kuwatir. Ya aku ketemu tuh. kene sawere ngono. Ora dipek dhewe lho. Ora. Mong siramo. Urung. Oh iya. Wong nemu iki gampang mengke-mengke lho kowe. Bawa ngono iki ambegamu ketok lho, Tin. Lah iki waregene soal parmangan bakmi. Wo, ayo diutahke sik. Kok bar mangan kok diutahke piye ora? Tadai. Pat. Kayak mando ngono mando tak otahne. Ora kejem-kejem Tin ora. Orisang apa kowe kok ngrasani Tatin? Ayo, ora krungu lho aku. Ngene Apa lho. sa? Anu di Kamu bilang apa? gegere distageni gan kewer-kewer. Kuwi muni ngono, ayo. Wedi karo Tatin. Kuwi mbiyen ya duwe to kowe za. Saiki basan meteng kok ora duwe. Asaya suda meteng malah kuru e kuwi. Kok to kok aneh ya nek aku meteng lemu banget ya. Asa karepmu. Ya wis, tak samong wutit, mulai saiki ramong. Awak omong terus. Ten ngendi ya mau? Syukur cah lalene kok gaya. Yen wis rina enggal ratri kangka dulu No tak oh iki mong mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir kapane lahir kok ora ngabari lahir terusing batin
Wis jam 3 kliwat lho kumpulno meneng-meneng. Lho rencana kowe gara-gara tekan jam 4 kok. Oh. Terus kelakon tekan setengah 6. Mayang dhewe. Kanca-kanca arep bali. Wis durung? Apa? Le omongan. Ayo sak karepku to. Dalange aku kok kowe ngatur dalang. Omong-omongan sak karepku ora sak karepku. Yo gek omong. Yo, ditibake apa? Jare lingser wengi. Oh ya gek muni kowe iki kok. Ayo gek nyuwara, Ndes. Desmo. Kok gunteng nganggo abang. Nyita iki sing nembaske jenengan lho. Ayo piye to ya pimpinan Ah sing kaya gonten. Elek berarti. pimpinan sing tanggung jawab ngene iki. Kanca-kanca sing penting rampung kabeh. Oh. Ora ketanggu aku terus dekem meneng wae. Segane piye? Hah? Senggane piye? Cie. Uduk. Heeh. Uduk. Uduk. Aku mengko iki kok. Ah, aku krungu lho. Ngene piye? Kentul ngono. Aku iki nyanyi kok ngrungokke senggaan. Lah ya ono sing nyele sapa to iki aku? Lho, ora wae udu aku kae sing ngrebab kuwi sing mriki kentul-kentul. Kowe apa? Udu. Pengen kowe? Ora. Ayo. Cie, yuk. Kudu praneso. Lambene kedar. Wane pikep. Anek duwe ra ya ora apa-apa. Oh, paling ora kaya aku. Apa? Hijet 1000. Lengerem nggo sikil. Ayo, bahan bakare damen. Anggere starter bul. Iya. Sampe. Pun nggih. Ayo bali nang gone. Tidak ana anggere kelimpe tak. Ora tenan. Nek ora ya gayane nyeblek atine. Ayo guys, munggah mobil plek karo nggo pinas. Ora meling-meling. Janeng Warataya kowe. Oh. Mambang pantepas ulan upamaneka